Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asma kula Lutfiana Zulfa Azahra saking kelas 10 TKI 1 nomor absen 20. Ing wekdal punika kula badhe maosaken teks panyandra kirab Kanarendran penganten. Regu regeng hamre bawa risang temanten sarimit medal saking palenggahan. Pinapa sang suba manggala arso jengkar tilar pawiwahan. Pinirabaken milati wahyuning jodoh. Tedak jelek ngantil amparan rukmi. Kinarigam paran moco putri. Sanggo putri doma sore kang samya hanjenengi. Prasasat Kadi Narendra Siniwaka Sadewu Arso Jengkar Hangedaton. Binayang bayang sima kamanung sane lir dewaning kabagian arso nganglang bawana nganglangi langening langit. Ramyang katonton kenyare hanusmeng sasi. Tanda wus kasipatan wahyuning jodoh. Jatmika hamrebawa handayani warata sangya kang hanjenengi kadya antuka gampalaning nugraha. Sing tumutaing ngarsa asung tulodo ingkang minangka pramukaning lampah. Busana lir panemu mantri. Mataya ngantraya kading angganing senopati. Lah menika tawarnane sang supo manggala ya sang manggala supo. Dasar pideksa sarwa senggoda masih. Muda tumuruna limbo hambek susila hanaraga. Bedareh wiliting diksa. Tumpah ngrantaya anut rarasing wirama. Hanggung kendel tindake sapecak namung sepecak tumoleh. Tansah kardiya marang kembene winisuda sandeya menawa kasendhuning rata. Kabentu sing tawang-tawang. Sumambung ing wetat lampahe manggala yuda sakembaran. Kembar busanane, kembar dedek piyadege, kembar warnane. Tinon saking mandrawa kadyan jambe, siniger pasuryane sumunar agilar-gilar. Ngagem busana sarwi jenar, mila boten mokal lawon. Para kenya padha kumesar handulu baguse satriya kembar. Sawurimira ana duwi wanadya alit sakembaran. Parandene wus katinggal sumunar tejane. Mencorong cahyane tinon saking mandrawa glewa-glewa kadya golek jen kencana kang bisa tata janma inggih punika warnanira potoh sang kembaran. Sinigek gadya kang cinarita sinten ta ing madya mangun karsa. Kang busana lir raja kabiwada. Lah punika ta ingkang dados mustanging karya memaniking kanda jatining kang rinengga. Sang temanten kekalih Bagus Pradipta Gautama kaliyan Rara Sekar Arum. Lumampah kekanten asta kaget-raget renggang kula kumepyur bulut. Kekalihnya sejak lingsim nanging suka. Hanggung reremedyan asta
ngraita yen sadaya tamu wonten ingkang pirsa kajawi pangendhalira dasar wus damudenira hanganti tumapaking bahargian marma sakedap hangunjal Huswa anggeget kanthi lati karana tansah kardiya kang ginepit mangkane ing tilam sari sawingkingna sang pinanganten lah punika ta ibu juru paes dalah ibu pangembaning putra temanten sekalian dasar ibu paes prigel trampil angayahi jijibahan anggrengo ame matut ame mantes sang pinanganten mila aseling pakaryan satu budatan nguci wani semanten ugi ibu pangembaning putra temanten ugi prigel lan pinter mata balewisma mamang putra datan kuciwa lampahira sang pindha raja kinarigyung para remaja putri Estening lir putri Domas dasar sadaya sami sulisteng warni kandes luwes merak ati lelawani milangoni ing pangajab menjang dadya putri kang sejati kadya suwargi Raden Ajeng Kartini ingkang kaesti among sawiji mugi-mugi menjang winengku satriya sejati ingkang kepareng tutwuri handayanilah menika ta ingkang hampungku karya sarimbit garwa hamlering kanan skering sajak sarju katuhu ing penggalih uningani balu daging tambalabar dumugi ing penggalih prasasat mboten kenging pineta ing basa Sawubagya Dadya Sajuga